Asmawan dipun aturi beksan Lengger Banyumasan. Nggih. kepripun Mas Anu gendingen apa? Mas Karsono monggo selajengipun kasubuk Yo. Oh iya. eling-eling Ayo Mbak Citra.
luar biasa. Wah, biasa Lengger dibuat. Banyumasan. Lengger pokoknya ngger sing joget hembodi jangan main. Hah? Dene handbody. Hembodi Citra. Citra ya handphone. Lah kan anu ngger anu nggo hembodi Citra ya iki kena jenengane Citra. Lah mulane ngger ngundang hembodi. Lucu nek. Lucu. Temenan lho. Iya. Lah mikir dene wong kok kanggo lucune. Lah keblek. Geblek. Ciri khas Banyumasan. Jadi khas. Khas Niki Banyumasan ugi niku lenggeran. niki ugi pamendetan saking panjenenganipun Mbah Sunarjo Jakarta Rup Media Tama. Oh nggih. Nggih, ingkang sampun nyponsori seragam. Ale salam niku nggo Mbah Tejo. Nggih, Mbah Tejo Mbak ugi, Bu Ayu ugi sing ngamirsani saking dalem. Nggih. Mboten supe ugi ngaturaken wilujeng dalu saking panjenenganipun Mas Adi Wijaya wonten ing Bandung. Oh, Mas Adi. Alhamdulillah ugi Nggih, seruling Mas bersani. Bandung Raya mundhut lagu eling-eling Banyumasan mangke niki sampun dipun aturaken nggih. Pun. Nggih dipun peksani lenggeran. Mau nyuwunipun Mbak Intan ning ingkang nyekar panjenenganipun ingkang lengger mangke niki Mbak Citra. Nggih. Citra. Dadi seruling Mas Bandung Raya sampun dipun aturaken Mas Adi wilujeng bungon ugi katut dhateng sedaya pamirsa wonten pundi kemawon. Oke ringgitan dalu menika dipun streaming. Nggih. Kalian Nggih kali Yono Yono Soting Soting. dan Raka FM Raka. Purbalingga. Oh, Purbalingga. Iki sing mriksani ewon-ewonan iki. Alhamdulillah. Nggih, sing mriksani kathah banget. Arep, Mang Ayu Pak. Bagyo, Anawawi Sarwo Dadi. Nggih. Kathah banget menika ingkang sampun chat. Salam mugi kagem Ibu Ciblek. Oh nggih salam kembali. Nggih, nggih. Niki ugi panjenenganipun Sojo, Pak Jalang Pak Lurah, Pak Natam Rawuh niki lho, tebi-tebi saking Kali Kudi nyusul. Wah. Pundi pinane. Pundi sih piye yene? Niku lenggah niku. Niku sing kumisen. Nggih. Teng Nggih, kali niku Pak kudi Lurah. pe nggih. Matur Jarene nuwun. jarene arep nyangone nggo usah ngomong dieng. Oh iya iya. Sok paring dieng. Nyementane bae lah. Sementane lah ya. Sementane lah ya ya. Iya. Nggih, selajengipun niki napa niki wonten Salajengipun ugi mangkin nyuwun lagu ladrangipun gugur gunung. Ladrang napa lancaran nggih? Lancaran gugur gunung. Nggih, punika kagem menyemangati santri-santri An-Nawawi Sarwo Dadi, tepuk tangan. Tepuk tangan katuran kagem para santri. Lan para gridik-gridik sing wis kesel karo pingi. Panitia, nggih. Panitia wis kesel Wah, nggih. banget. Mas Ulum panjenenganipun Kak Agus ugi. Wah, kabeh do kesel. Wah. Sinten niku? Kak Panitia. Agus. Panitia niku Oh niku wah Kak Agus. juru masak. Nggih, aduh jangan malah si teman pun kesel nggih. Nggih, wis Nggih. luar biasa. Pokoknya Pakai luar- mualim ugi, pakai mualim ugi. Wis Oh. kesel golek duit. Nggih. Kula nggih seneng kali mriki santri-santriwati mriki ayu-ayu kabeh. Iya. Ki jarene kok dalang-dalang sing ngasih bujang-bujang. Ki dalang Sindu, Nggih. Natam Saputra, Nggih. jarene mriki arep golek uhti-uhti. Ya wis. Nggih. Ki kan syukur-syukur sekalian kan Pak Natam ramane dalang Sindu kan rawuh. Oh, nggih. Arep nembung sekalian karo Pak Kiai Oh, Sinudin. nggih. Oh, nggih Mangga. ora apa-apa. Mangga rembugan kawit siki men Rembugan, mateng iya. sisan. Iya. Dewek melu nekseni ya. Ayung Lancaran. Lancaran gugur gunung Gunung. sing tegas sing rame. Nggih, monggo Mbak Ii. Nun? Mbah. Wes pede temen, Mbak. Mbah. Mbak. Wong iki kabeh ngomongnya Mbak ujar. Oh, Rika apa Rika ora ngerti kayak golen buih nek joget kayak apa? Oh, cuma nang bui. Anu jenengan kan nembang jaran goyang. Ning sing Etok. Maneman mangke nek kula Ayo ono domain ono nasi blend ono. Mbak Citra ora payu lengger. mangga Main. ngaturi lancaran wonten gugur gunung. Gugur gunung. Bu Ii. Mas Janu sing tegas. Mangga. Apik jebule ya Allah.
Black, Mas Gareng, Nggih. menyat ngadeg. Niki napa jengane ladrang apa? Wah, iki kepenak banget ngrungokaken. Lancaran gugur gunung. Lancaran gugur gunung. Oh, lancaran gugur gunung lah kena anu gending pirang-pirang. Pirang-pirang. Anake maning sing napa nggih? Napa? Pucung. Ujung pripun? Sing keprimen ya? Usah. Mas itu ditinting Mas. Ya ampun, Ditinting. Wong ya. Nyak aja jagung jajarnya lho. Kamu sekedo wae kowe lang. Pucung. Oh wis. Oh iya. Pak. Bab. Bapak Pucung. Bab. Jangan ngetok-etok ya. Sing bener keprimen? Bab. Bapak Bapak Pucung. Bapak Pucung. Wih, tepuk tangan. Lenje. Kalian ini lah. Bapak Pucung. Aja diparingi efek Mas Son. Nek lagi. Cicilanku durung rampung. Bapak Pucung. Cicilan kudu rampung terus. Kabeh joko batal. Ati ngrantes awak kering. Besok kapan pagebluk corona ilang. Kowe curhat apa? Kowe curhat. Anu curhatin yo. Ning Yano termasuk kreatif. Kreatif. Kreatif sing biyen anu kere. Saking mantepe. Saking mantepe kena Wong klub tetembangan Bapak Pucung bisa terus dilakokna. Cicilanku durung rampung. Pada baik. Ora usah sombong. Ah, Gah, gajal apa? prai akeh. Ora tau nyicil. Oke. Ora bapak Gusti Black. Nggih, Iki enten pemendetan saking Pak Kades Gelagah. Nggih. Pak Santoso ngormati ugi. Nggih. Nyuwun lagune suketeki ning Gusti Black sing nyanyi. Ih, cocok. Lah, Banjaran. Nggih. Pamondotan saking Bapak Lurah Pak Gelagah. Gelagah Pak Santoso. Niki nyuwun lagunipun wonten Suketeki. Niki lagu pungkasan mungkin niki wayangan Nggih. di Dalang Ahmad Bagus. Dalang Ahmad. Khusus sing nembang Buji Black. Iya. Gusti Black. Tolong Yono Shooting Jono Shooting. sama Raka FM Iya. kamerin. Kamera siapa? Kayak sing iki lho. Oh, Oh, kamera. Apa wis ganti? Wah, kami gemene ya kamera kok. Oh. Ujarku ganti. Ganti apa? Batukmu. Orang guyu tak anu temenan lho. Kue jenengane persatuan digalakna kaya kue pinter ya mbak. Oh kecil lah ya wes lah mau anu udah gelorong guyu. Tapi anak gue ini loh, hei orang-orang yang beriman janganlah guyu. Kenapa? Ya wong ora lucu. Suketeki pamondotan saking Bapak Disit, Lurah. disit. Ini dari An Nawawi mengucapkan terima kasih kepada Bapak Sentot Hartono. Oh, Sentot Nggih. Hartono. Bapak Sentot. Direktur PT Moncem Indonesia dan HRS Sound System. Wis Oh, luar biasa. luar biasa sound systemnya. Malam ini disumbang dari kemarin dari acara disumbang sound system oleh panjenenganipun Bapak Sentot Hartono yang kagungan PT Moncem Indonesia. Dan berarti sound systemnya bernama HRS Sound System. HRS. Kita doakan Buji Black mudah-mudahan Semoga. panjenenganipun Bapak Sentot Hartono dan seluruh usahanya dimajukan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Amin. taala. Nggih, diparingi kesehatan, Diparingi kesehatan. panjang umur. Amin.
murah rezeki. Amin. Amin. Pokoknya Jan. HRS. Pada nyumbang. Niki sanes Habib Rizik Sihab nggih. Nggih. HRS nggih. HRS sound system. Sound system. Nggih. Sound system. Matur suwun. Malah sukotoki. Wis matur nuwun Mbak Ciblek Mas Gareng. Mungkin disambung wonten ing goro-goro. Iki tesih kathah dalang gangsal sing dereng ngasta. Mungkin napa panjenenganipun Mas Bagus ingkang kepareng ngasta. Nduk, apa mak ayo mundur nduk. Yo tak derekno mo. Ulang Nabi kang dadi guru sejati ramane Sayyid Abdullah ibune Siti Aminah wonten Mekah lairipun ing Madinah sedanipun